Le megol-megol aja banget-banget engko mencotot nangka blonyoe. Aku ora nggawa nangka. Wis langsung jengking wae, Tin. Malah ora Lalu jengking. Ekstrim kan Bu Pras. Goyang kok langsung jengkingi pripun? Goyangan India kira aku jengking. Aduh. Iki wayangan terekstrim. Gara-gara cangkeme Prasliwi. Sakia Sakia penari gurun pasir ternama. Asik. Asik betul. Sakia. Nah, Mubeng aku melihatnya. Iya, asik. Pendek. Stop, wes. Jos. Bolot nek arep nguyuh gak nguyuh sik lho. Loh, apa hubungannya karo bolot? Kok panggungnya kok dagduk.